Matur nuwun dumateng kadang pambiyawara ingkang sampun paring wedal dhateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun sih tentrem rahayu awit peparing saking Gusti ingkang Maha Wilasa mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira sumandang sumanding sumanda ing jiwangga panjenengan sedaya waradin sagung dumadi. Para pinisepuh saha para sesepuh ingkang satuhu pantes pinundi saha kinabekten, para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang sadaya winengku ing pakurmatan, para kadang pisan sutresna maligi katur panjenenganipun Bapak Sutarmin dalah Ibu Semi Saudah Nasaroh saha para pangiring pinanganten ingkang tansah kinurmatan ugi tansah suka bagya mulya. Kanthi lambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksami mugi pinarengna kula ngadeg marak mangarsa hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben tasih sekica imbal wawan pangandikan. Injih awit meradapa paringipun ingkang hamugati nun injih panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian, kula piniji ngembani wuwus minangka talanging basa kinen ngaturaken menggah wudaring ganta babaring sedya wigatos ing gati ing kalenggahan siang punika. Iki kapekta saking mongko manah saha karoban sih panjenengan sami satemah panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian mboten kuwawi matur piyambak wonten ing ngarsa panjenengan sedaya jerih menawi mboten saged kawiyos ing lati hanamung kandhek wonten ing jangga pramila lajeng hanyaraya dhateng kula. Hanamung saderengipun sumangga langkung rumiyin panjenengan sedaya kula dherekaken manengku puja hastawa puji hastuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun kepareng-paring rahmat lan nikmat gumelaring alam gesang wonten madyaning bebrayan agung punika katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasalira dumateng panjenengan sedaya. Satemah panjenengan sedaya tasih saged hanglonggaraken penggalih ngaminakaken wanci saha keperluan tindak rawuh kempal manunggil wonten dalem pahargyan mriki kanthi wilujeng saha hangestreni dalah memuji bilih panjenenganipun Bapak Yulianto anggenipun hamiwa putra maharga siwi tetepa winengku ing suka basuki. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang kepisan panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian lumantar kula ngambali ngaturaken pambagya harja kawilujengan sugeng rawuh sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan suka bingeng manah ngantos boten saged rinupaka ing ukara menggah rawuh panjenengan sedaya ingkang salajengipun mugi kasekecakna pinarak ing palenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi midhangetaken godheng kadang-kadang seniman pametrining budaya nyawiji wonten grup campur sari sakila musik mijil saking gawanan Colomadu Karanganyar. Mugi saged dadosna dana raos panglipur dumateng panjenengan sedaya. Para rawuh saha para lenggah ingkang tansah kinurmatan, dene punapa wigatosipun panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten ing papan pahargyan mriki ingkang saperlu wigatos dipun suwuni panjurung donga pamuji anggenipun Bapak Yulianto sekalian saha Ibu Sumarni kepareng hanampi nugrohung hangentas putra jalutanayanipun ingkang hasilih pun Bagus Yogi Septianto ingkang sampun tinanusulan satataning adat agami lan negari miwah sinestan ing tata cara adat panggih kalian Roro Dia Ayu Maya Yuliana putri kinasipun Bapak Sutarmin saha Ibu Semi Saudah Nasaroh ingkang mijil saking Baran RT setunggal RW Gangsal Desa Sekaran
Kecamatan Wonosari, Kabupaten Klaten. Wonten ijab kabul sampun kalampahan kala wingi dinten Minggu Surya kaping 28 September warsa 2000 langkung wanci tabuh kirang langkung 7 enjing mapan wonten ing Baran Sekaran Wonosari Klaten kanthi hamanggih wilujeng nirsambe kala. Ugi tansah pikantuk pikukuing patembayatan kanthi hanampa astani Kintaka Palakrama sineksenan dening keluarga saha tangga tepalih kadang kadehan lan ugi pikantuk tambahing berkah pangestu saking para pinisepuh saha sesepuh ingkang wonten ing laladan Wonosari Klaten. Ingkang punika para-para ingkang sami bebesanan tansah mawantu-wantu panyunipun wonten ing ngarsa panjenengan sedaya mugi wonten sukalilaning penggalih paring jurung puja hastawa puji hastuti dumateng anak Mas Pinanganten Sarimpit anggenipun badhe lelumban wonten madyaning bebrayan agung punika mugi tansah atut runtut manggih bagya mulya ingkang sinedya rahayu ingkang tinemu saha basuki ingkang kaesti enggal pinaringan pituasing patembayatan momong putra kanthi prajanjen brayat ingkang sampun rinancang pikantuk momongan ingkang soleh punapa dene solehah ngabekti dhateng tiyang sepuhipun migunani dhateng sesami migunani dhateng agami lan negari lan tansah atul manembah mring Gusti ingkang Maha Kawasa lan mugi Pinanganten Sarimpit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah Allahumma amin. Jangkeping ngatur ingkang angka kalih Bapak Yulianto sekalian ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring tondo sih katresnan ingkang arupi menapa kemawon satemah sedaya wau saged angentengaken anggenipun mahargya putra wonten kalenggahan siang punika. Dene sedaya sih kadarman ingkang sampun panjenengan paringaken punika mugi tansah antuk leliru ingkang sakalangkung ageng saking Gusti ingkang Maha Agung. Para tamu sinedahan kakung miwah putri bilih anggenipun Bapak Yulianto sekalian kagungan damel punika dangu sampun karancang celak sampun karakit parandene tasih kathah kekiranganipun anggenipun hanampi rawuh panjenengan sedaya kirang wonten ing tri trapsilaning panampi tamu ingkang arupi aruh luguh saha sungguh saestu panjenenganipun Bapak Yulianto hanamung sagitipun tumadah lumbubereng sih samudra pangaksami panjenengan sedaya. Boten katalumpen abot bilih para kadang muda taruna ingkang sami hanawung krida aleladi wonten ing ngarsa panjenengan sedaya wonten kiranging subasita lumantar kula ugi nyuwun agunging samudra pangaksami ugi boten kekilapan dumateng kadang kadian tangga tepalih ingkang sampun paring sakbiyantu murih raras riris saha reseping swasana anggenipun hambabar budaya purwa madya ngantos paripurna. Panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian hanamung sagitipun ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami mugi sedaya pambiyantu panjenengan kaserat dados ngamal kasenan dumateng panjenengan sedaya saking Gusti ingkang murbeng dumadi. Para tamu kakung miwah putri ingkang pantes kinurmatan apabila ing samangke adicara sampun kapenggalih cekap rampung-ramping panjenengan sedaya badhe ngersakaken lumengser saking papan pahargyan mriki tebih saking raos panundung panjenenganipun Bapak Yulianto hanamung sagedipun ngaturaken sugeng kondur suwang-suwang mugi tansah manggih kawulujengan nir saking pringga bayaning margi. Bilih sanadyan sampun sawetawis anggenipun panjenengan sedaya hangestreni lampahing tata adicara hanambung srupanyuwunipun Bapak Yulianto keparenga panjenengan sedaya hangrantu ngantos dumugi paripurnaning pahargyaning sakmangke. Cekap semanten lan mekaten menggah atur kula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian anggenipun ngaturaken pambagya harja kawlujengan apabila kula kirang meranani diri
ugi boten hanuju prana awit saestu sedaya wau kirangipun seserepan kula ing reh suba sita basa tuwin sastra mugi diagung pangaksama panjenengan sedaya. Wedal kula aturkan melih dumateng Kadang Pambiyawara matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.